Monggo ingkang badhe buksa ya. Dipun kayoke. Yo. Ora iki bareng Mas Hadi. Parian Mbak Krisna. Parian sing niki sing alus apa sing rada rusuh? Ya sing alus iki pariane dijumbuhke yo. Parian sing kira-kira iki sing kagungan kersa Pak Suyadi. Ya, nggih. Pariane sing jumbuh karo asmane Pak Suyadi piye? Ya. Spontan iki lho. Nggih. Kita spontan. Ya, kasakiyu iki. Pak Suyadi. Tunggu lagi neng Jakarta. Wah, aduh. Suyati, semoga bahagia. Iku piye? Bareng gamelan rapati cecak aku. Garingan. Tunggu lagi neng Jakarta. Pak Suyati, semoga bahagia. Amin. Allahumma amin. Pari aneh. Mah. Ora kena. Oh, nek nesu gulung iku lho.